Inggih niki kadhawuhan napa niki Mas Bagong? Wah, sampeyan durung nayup iki kula durung lega. Tayub sore nggih pun tayuban melih nggih. Nggih. Sesideman. Kok mlebune kijing miring. Oh, nggih. Nggih. Kali Mbak Ima. Kok kene kok mlorok lho. Kowe iki kewajibanmu lembang kok dikon mlorok piye? Angger diceluk Mbak kali Mbak Ima terus mlorok itu maksud piye? Apa arep gender? Tapi gender. Gentenan. Apa arep bonang? Apa arep bonang? Apa genteni ndoyi kae ngorjem. Sak rombongan sing paling alim dhewe iki sing mekih. Jenengan dereng pirsa kok Kuwi mbok diajari bonang-bonangmu piye gitu iki. Pun saged tok. Iku nek awan sing bonang iso ngendang ora mesti iso bonang. Lah nek iso bonang ya ora mesti entuk pacar. Kok ketingane ngoten to? Nggih. Napa nek bonang terus gak entuk pacar? Nggih mboten ya wong segetok niku liyane ya suwa. Kok kaliya Kit ora usah bonang Kit. Kowe tak andani kowe kudu bersyukur. Kowe urung duwe pacar. Itu tak andani alhamdulillah sujud syukur. Kowe umpama duwe pacar ndek iki mesti ditinggal selingkuh, tinggal rabi, malah kowe lara ati. Ngono ya to. Asline pacare kathah kok niku. Karepe buka saking bonang ya. Susi deman. Karya Mbah Sukron Suwondo. Ya. Iki moyo request saking Baji Wartoyo ugi Mas Budi SP. Nggih. Ndulung. Moga Mas Susi deman ijeng miring.
Mbak Eni anggere mumbul iki wis. Panggung iki rasane kaya horeg keder. Nder. Nah iya. Nadyan sampun kagungan putu kalih ning wah isih energik ya kok. Wah. Ora ngerti nom-nomane Mbak Eni. Wah. Ngeri. Iya. Tapi gantos ingkang saking Blitar Jawa Timur Mbak Yosi Dian Prabudi waktu Wahyuni ya wis medun ning nong menika saking Pak Hono Fatur Karandale Jagenan nyuwun tembang nggih ben jumeneng sik Blitar kutha cilik kang Selamat pagi. Selamat pagi, Mas Bagong, Mas Peter, Mas Gareni. Nek yo iki energi terus ya. Iyalah, baterainya selalu 100%. Niku resepnya napa Mbak Yosi? Oh, saya itu resepnya pokoknya ya nggak ngapa-ngapain sih. Oh. Nggak ada resepnya, Pak. Gawan lahir gitu. Gawan lahirnya seperti